Iya. Sing loro jago. Iya. Iya, sinawetan jago. Siji ngadep, sing loro jago monggo gentenan kae kowe. Iya. Iya, oke. Jajal guyu. Iya, kae kowe. Eh? Putane guyu jajal. Putane guyu. Iya, yang kotor guyu dingin pengendangan lan aneh kaya kowe. Iya. Iya. Sike guyu. Iya, tok guyu. Guyu apa ora? Wis, wis bega banget ya. Aja kedawar Mas Hadi lah kebangetan pisan iki. Iya, iya. Sike kari ceramah sedhela kaya kuwi ya. Iya. Oh, harane. Oh. Iya, mengelung mengelung onoi pundung kene sebabe apa? Sebabe aku akide ana kena nang tarian desa penju. Iya, iya, supayane aku kon gawe seneng, gawe bunga. Aja kawe susah, nek kawe susah aja nganti dilakoni ya para sedulur ya. Sing penting rika senang, nyong senang, penontone ayu-ayu. Iya, penontone ayu-ayu, tamune gandeng-gandeng. Iya. Iya, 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 iya. Aku ono ing pelataran kene sebabe seneng, sebabe diparingi doa restune karo perbahanku. Mbah Nyong yo retyaning Mbah Majir. Dadi wong tratae desa Kaliajir mengakui karo perbahane dhewek aja nganti ngepongkurna perbahan. Apa maning Mbah Majir? Mbah sekang kene bae sing diiteki-iteki yo tok jaluki sawah pandonga sekabeh sekang wetan, sekang kulon, sekang kidul, sekang lor jaluk sawah pandonga supaya nyong pada waras selamat rekap sing nonton turma manunggal baline senang kaya gue. Iya. Drama lebih bergebrak ya gue ya. Iya. Eh, aku ono yang trata pelataran kene arep gawe secara senang ya gue. Eh, aku tok takon karo si madep ngidul ya. Iya. Iya. Iya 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 iya. Kono kene ya senang ya gue. Senang. Abdi ya iya, abdi. Senang. Iya, senang pisan ya. Naume sapa? Naume Pak Bapak Nasrul sekeluarga nih yang ngagrupe dewek Mas Junan kaya gue ya. Iya, tadi senang kok senang nyong ya senang kok sing penting lu aja lu apa-apa porobok ya. Iya, manut nyong kaya gue anggere nyong jaluk kaya gue kok melu jaluk apa radarem ora iya padu pekori nyong nyong ya senang ya si kaya. Nah iya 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 wis kaya gue tak wis iya nyong kok takon kalau kaya si ngireng kaya iya. Maju enak maju, dah kayak gue, iya, iya, depan, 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 iya, iya. Aku tetakon korko, kok sebagai kancaku sekantor bermanunggal, mestinya ya kau ya pada baya senang kayak gue ya. Alhamdulillah senang kape kok, iya, tadi senang, si penting. Kau nak dinasihki, kau anak kena keramaian, ibu ya. Dundang nak Bapak Nasrun sekeluargane, saputri ne, ibu ya. Iya, mau grup dewek gigi. Si penting kan orang bayaran, ibu ya. Orang bayaran, orang nak grup dewek. Si penting mau konyong disangoni, kayak gue. Iya, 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 iya. Ya tadi sing penting orang susah pakai mongkok dunia kita cekat-cekat itu ya. Iya. Ya tadi sing penting tata keramane kau pada sekeloro tekun tau mengenai supaya nekon angrame nang seni budaya Turangga Manunggal. Turangga Manunggal dia turangga sing paling kuat, paling tua kayak gue. Tadi pimpinannya orang ngomong nah pimpinannya wong sing wis tua ya gue nang grup kaya jir silokok RT ne loro, RW ne loro,
ya kue kayak kue. Atau sekarang bandingan kue pada teka yang ngerti umai bapak Masuri kayak kue. Kue ketuanya, wong sih ngaji ngoceh kayak kue. Kue aduh kepriwe kue. Podus ya, ya, ya. Siki nyongkok undang balane, anak balane sih. Ayo mas, aslinya yo. Ajudut viral. Oh, ya kita tata. Ya. Come on.